Cakat, yo cakat, yo tengok yo ngatur. Arah soman cipur yang sangkar mamuja. Lo matar mungkusin dupokan ku melun. Lo mataran sepul. Sekarang monco warno kan ngon yang sangkar mamuja. Warso saking batya bola saking Prabu Singoparo saking alas Mantolosoro saking laladan Kadipaten Lodoyo. Oh wah oh ah oh ah lo Proto Jaya Proto Sabdo Manjing Woneng Sanggar Mekaing Asman Tanasoro Poro Prajurit Saking Prabu Singo Barong Saking Kelatan Lodoyo Ponang Gawe Keker Ngosak Ngasik Jakating Alas Man Tanasoro Iyo Ke Ha Ho Ha Surotiro Jaya Dinyat Lebur Dene Mangesti Rawer-rawer atas malang-malang tak butuh papat Sunjang Kate Kembar Barisan Isang Patio Bolo Saking Prabu Lono Sliwat Lono Saking Ponorogo Oho Yoha Lo Loh Arah soal cuma yang boleh arah semat telo soro prajurit sakit Prabu Lono Sewang Dono prajurit sakit Kadipaten Ponorogo tumpah pesipun ing arah semat telo soro kalian radio bolo sakit Prabu Singoparo Roko yo Armeda yo Armeda Selasa kawan yang sing ati-ati kau ya. Oh. Suwung sajroning ngatiku sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali kumpul kaya duing muni taunono windono tak atani ning pucuk tresno
sate mon katon katon selera mu wae tak suwon rino lan wengi uga menani mas janji janjimu aku kan setia satu tak andani ngati sakilimu si kromanjik saking sanggar namu jan wana ini tempat selagi tunggu jokotan ini sasono pangan ini mas Ayu Dia Amelia you are meta Yuda Audi Sinar Pro Jackson Indonesia.